Mat. Tolong celuk Pak Mantri. Apa? Menteri? Mantri. Apa materi? Masya Allah, Mantri, Mat. Apa, Mbak? Mantri. Oh, oke, siap, Mbak. Siap, Mbak. Nah. Iki sopo jam semene kok dodok-dodok. Weh, monggo. Pripun? Monggo. Monggo benar. Monggo. Pak, dan gone iki kok ya kaya ngene iki, pembantune iki gek Bali. Kene, monggo. Pripun? Jenengan iku lak lele ngagem sandal dicung. Pak ya dicopot to Mas. Gini kok dicopot rumiyin, mangke lek langsung mlebet mriki. Lah kok mekaten ra ono sopan santune. Pun sampel mawon. Jenengan kersane mriki ajeng kepripun? Kula ajeng njaluk tulung. Njaluk tulung apa? Tak tulungi nek aku iso. Mbokne kula niku sekarat niku. Sekarat. Masya Allah, sekarat. Nggih. Ya wis aku tak njorono, sampean bali dhisik wae. Oke. Nggih, nyangon slamet. Nggih. Hati-hati. Sapa jenengmu mau? Selamat. Nah, kuwi tak sangokke, monggo. Nggih. Nggih. Pun. Nggih, monggo. Wah, pancen bocah ra ngerti sopan santun. Udah Mas Slamet. Mas Slamet terus sih. Alah alamat iki lali aku. Lah. Ya. Udah kok kaya ngono. Lah sik ngati-ati. Kuwi ya. Wis. Saya iki nek jak omong iki dicok. Alamat iki ngendi? Kepan ono. Tekon takon ngerti kok. Wah, ngono wis jam nyap meneh kaya lara ngono. Iki aku saiki kudu rono. Oh, saya sekarat. Ya wis kowe ndang bali si kepan mbokne slamet ngono. Nggih. Oh, oke, Mbak. Kowe bali kok gelekna tak kepit tak lek rono. Nggih, muga-muga iso ketulungan. Amin. Nggih, monggo. Nggih, hati-hati lek ngepit ya, Mas. Nggih. Wis, nom saiki iki bengi e. Lho, tengah 11. Hati-hati, Mat. Nggih. Wah, nuwun Mas. Nyun sewu matur tangga. Daleme Pak Slamet. Oh, mbokne sekarat. Oh, nggih selamat tadi ku. Pak matur subahane nggih, matur nuwun nggih. Iki ora diajak nyambut juga. Nggih, mareh. A few moments later. Kula nuwun, Mas Slamet. Kula nuwun. Bila. Jare kon rene kok di kula nuwun. Walah. Piye, Mat? Kula goleki takon-takon wong masih klerak-kleru dalane. Endi mboke? Jare sekarang tak atasane. Nggih. Aku iki mboke, kon iki alhamdulillah kok mas koyo ngene iki. Mbok, sing diraoske napa, Mbok? Walah. Sampun ditensi dereng. Oh, nggih, sudah tak tensine. Le, mboke koyo ngene kok ngasih kaset ora dianu to, Le. Oh, alah, tenake. Pun kirang dino, Mbok? Oh. Nggih, tensi nggih. Sewu astane dilebetke mriki. Nggih, setunggal mawon ampun kalih, nek mangke nek boten sedeng. Sing niku. Lah niku enten gudike. Kok sing niku mawon, sing niku. Nggih, mangke nek lihat gudik. Nope. Nah.
Wis iki ora lara ditensi iki. Ah, mung yo tensine yo normal ki, Mbok. Kepiye yo, Pak? Rasane kira ya pekuan, Pak. Obat niki jenengan didahar. Wong niki ketoke kok koyo iki lemes. Iki didahar, esuk pindho, awan pisan, sorene rasa. Nek sore kudu adus nggih. Kemarin niku jajal tak templeki koyo ngene sama ora. Bismillah. Alhamdulillah.